mantena kepareng kula badhe nanting dhateng anak-anak kula. Langkung-langkung dhateng pun Bratasena menapa piyambakipun sagah mbabati wana marta peparingipun Kanjeng Eyang Wirata. Mula kaketan rineng anak-anakmu Pandhawa. Bratasena, nggih. Ana srana ingkang prayoga ing ora pendak-pendak. Bratasena ngadhep ana ngarsaning ibumu aku. Mung tansah nggonmu angigit-igit barang bakal njaluk negara Ngastina. Sakukupane saka panguwasaning Pandhawa utawa panguwasaning Kurawa. Dina samengko ana srana ingkang prayoga supaya ambirat bakal dumadi ning dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Peparinge Yang Matswapati wujuding wana bebondotan wujud alas kang alas aran wana marta. Wis diparingake marang sira kulup lan para kadang-kadangmu kabeh supaya dibabati lan yasa negara. Kepiye munggo penemu munggir Bratasena? Aja taren karo aku. Luwih ana sing wigati, sing mbok tareni ya kuwi mbarep kakangku. Mula aku mengka manut karo mbarep kakangku yen mbarep kakangku nampa apa peparinge Kakek Matswapati. Aku ya bakal nampa. Wija kangka piye? Nggih, Ibu, menawi menika sampun dados dawuhipun Kanjeng Eyang. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun handhuwa dhateng keparingipun Kanjeng Eyang Matswapati. Ingkang wayah pun pija kangka namung nampi Kanjeng Eyang. Syukur yen to mongko ngono gawe bombong penggaling Eyangmu ing Wirata. Permadi piye? Inggih, kula namung ndederek kersanipun maduka Kanjeng Ibu. Menawi sampun dipun keparengaken kula namung kantun nderek. Bratasena, nggih. Kakangmu karo adimu wis nyarujuki kowe piye ngger cah bagus? Yen pancen barep kakangku wis nampa, Permadi ya wis nampa. Wah, aku ya mung kari nampa lan ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan.